Selamat datang di channel Ari Putra, selamat menyaksikan. Ki kegiatan Mbah Pingah ngocek landingan ki tinggo gawe potok. Iki dikok ning kono mau ning dhuwur lho. Senengane potok ya. Itu celuk tak praktek lah, kayak Yesus ya. Apa, Mbah? Kayak celuk sengaman kok kembali ya. Enggak sih. Bapak Oke, pelandingane ning kono ki Lurmo. Dikoke kan ning kono ki. Iki kocek ning kene. orang mau tak buka proses budi. Akan ada. Oh, wis ora akeh kok ki nyoba. Iki wis iki nek perkara kebukan ngene. Iki sesuk digawe iki. Kayak gini. Cek akeh iki. Karo nek susi nek belum. Foto iki piro sak sapa. Kakak aku klopone nek gak nyobek iki ora enak. Gak bangkate klopon. Ki mbok kei klopo mbek apa iki, Mbak Nek? Bothok. Sambel bumbon lah. Mak kutok ya. Iya lah, tumbar, kencur, bawang, brambang, lombok. Tapi mendingan tuh kok naku. Apa nih iki? Itu sewu. Ini wong kaleng ini. Enak ini ini. Iki ngene iki digawe panganan. Iki padahal kaya mbah ora ditandur ya iso urip dhewe ya. Iya lah. Iki ora tak tandur lho. Ora wae. Diri tapi kok ben gede. Sing iki. Landingan iki ora Lah yo pandingan e. ora gong. Gong wis gede-gede kok. Iki gawe petiti ya iso, Mbah. Malih riti kotok ambil mbek panggang enak. Ambil mbek panggang Tinggo iku. iya. Sambel. Iya. Sambel bereng yo iso iki loro. Iya. Iki digawe panganan reno-reno iso iki. Suwe mbah aku gak tau mangan iki. Sing. Yo dikei panggang enak. Enak yo jajal lo sesuk. Oke. Ora kabeh wae. Wae iki. Akeh klapane nek gak akeh yo enak, ora enak. Nek bothok yo. Iya. Dune akeh klapane. Nek gak akeh yo enak. Gak cocok karo landingane. Landingan tok ora enak. Ora kurang. Iki koyo pete Mbah nek ning Jakarta. Segar sisik. Iki nek ning Jakarta iki koyo pete. Rasane yo, Mbah. Pete Sing gede-gede lho, Mbah. gak seneng aku pete. Lah yo, kan yo koyo iki padha. Enak landingan. Kulite wae iki sing tok akeh lho. Ini kono wete. Ya ini ki ora lum. Ya, Iki dia oseng-oseng mbek pindang yo enak ya, Mbah. yo enak padha ae lho. Lah iya. Kayak mangi. Ya lo nek njaluk. Sus. Nek njaluk kocekan. Ya kena lah. Cek wae iki lho. Dikoceki nganti gawan iki paling. Enak biduki apa lho. Lho ngoceki dhewe iki lho. Yo Ya wong tuwate nek kok dadi jaluk-jaluk kocekan ora elok men wong nom. ora kabeh iki. Ngoceki dhewe. Wis tak pilih yo ar. Aku seneng mek. Ngoceki dhewe. Wah iki sik. Bepingah iki petike bothok. Apa akeh kok. Oke kakekku. Akeh nek kapone gak akeh dak enak. Apane sitok 10.000. Apa tak igarae wis salungku. Tekan klopo ke? Akan mandingan yo ora enak. Klopone wis tuku burung, Mbah. Tokono ya are. Gong tuku iki klopone. Yo belum tuku ya wis soteng are ten klopone ora tuku. Klopone rung tuku iki piye iki, Cah? Dadine soapan. Yo isine akeh sih, tapi bolengan
Golengan telone gudi sak. Golengan sampeyan. bumi loro telo bumi lah. Yo. Dadak powae tak godhog kowe entuk lek. Goleng ah. Nengok ambek telo lho ar. Yo. Tak powae wah yo. Iya nek telone tapi gede. Iki pelandingan apa, Mbah? Jawa. Ada gede-gede ya? Jawa ragung iki kok. Wis kok. Jawa sos wis gedhe kok. Terus kliwat nek kok. Wah, kemang gotek ndengak-ndengak, Mbah. Ora gotek ganteng nganggo teken iki teko kok. Endi? Ah lho lor ketok ngono kok. Enek kok. Nek tiba nek kok Ora. jene. Ibu boleh. Wah, tiba wong padha nang Tegal kabeh. Ora nek wong rong sampai sore. Enek depan jagongan nang kono mbek wis apa. Ndak roh kontelan nang kono. Gak ro nek meneng ae. Ku golek polo kok jene. Mangan pelandingan. Pelandingan Wis Jawa suwe nek iki. yo. pandang-andang iki. Gede-gede kok. Gede-gede ya, Mbah. Iki ndak Jawa iki Lantaragung. Kan dari Jawa kok ora, Kayak Jawa. bener tak tanduri. yo. Iki antara kok ndemblak-ndemblak lah wis kok ngono. Luapi bos sing Kalau sing nggawa godhong meneng ae kalau. sing mbek pindang. Kan kok godhong gedang Ya dinggo gawe godhong-godhong, Mbak. lontong. Sal tempat kosel. Kesel kok Wong turu ae kesel Mbah. wong turu ae kesel kok apa nang mergawe entuk dhuwit ya, Bu. Kesel kae jare wong turu ae limpek awake kok. Turu ae kesel ya, Mbah. Entah turu ae loro Wong kabeh. piye wong gering lah, wong waras kok turu ae dak rasane. Tambah gak karo-karuan. Aliran turu. Wong gering kok mah turu ae nyeneni wong golek bola tukaran. Iya sih. Golek bolo. Ngono buke. Golek bola tukaran. Mbah, pinang kok soteng iki. Nek mbok sing mbek bangga pindang. Soke. Semantap kok. Yo melem kowe lah. Mbak Men mau. Darah tinggine mundur-mundur sih. Oh, yo gak kebleh yo. Arifin jare anu. Arep iki bayan Pengusaha ndek saiki. Pak Arifin jare iki. Apa? Endi? kaji. Umroh. Gak sing melok sing wedok kok aku kok. Ngono sing Gak ambek pake yo. Mbah. Gak ora Lah melok. piye Pak ora? Haji Arifin so. ndek Lah ora sono. ambek pake kok berangkat sing wedok rek kok mbanyani. Pikirane Pengusaha yo, Mbah. Jenggar ngono Mbah Par. Pikirane rong resik, Dek. Sapa? Arifin. Iya. Lah ora resmi. Lah gak dikei sunlight. Ya pikirane ra ngara resik ah. Lah iya ngono. Gak dikopyok ambek sunlight. Ndek Ora kok ora iso. resik. Jenggar. Ya Bu Urja. Kilo padha ngetek iki wong akeh ngene yo. Gak bayi gawe kaya. Oke, terus guys. Iki sama Iki gawe dadi sak bak ya, Mbah. Iki enak diosang-osang, Mbah. enak kan, pendang, pindang Di botok iki yo gak enak Mbah. Botok enak, klopone nom dek gak enak. Lopone nom Ini wayu-wayu. Wah, terus seneng aku. sambele pedes sing mangan kok Oh, tempatnya kasih iki garing. ngoweh-ngoweh. Bapak kok nang kono jengkar kene jengkar ngono. Jengkar kuwi lah wong urip mati ndak jengkar. Sokok. Lah yo kok aneh. Nang kono kae ndek njabiti minyak dhewe. Alemen. Bu ngono. Ke aku tak rono nggo. Kok njabiti Ari apa ditandur iki? Ari mergawe kok gak sida ndak sida tandur. Lah minggu apa ora iso prai jare. Lah minggu kae kesel. Wala mergawene apa kesel ki jare? Ar. Tukang kayu. Mergawene apa kesel? Tukang kayu Oh, aku. bubut tuket. Kesel. Tukang Pikirane kayu, wong Mbah. Lah, Anu kae lho, mang njaluk anu pasir kalau menawa. ya. Tidur nang dalanan yo pos pasire. Ngono, ngono. Wis geger karo makro esuk-esuk Oh, kok. apa nih? Rut senani. Ora, maksudnya kan apa dipapet. Yo yo. Terus kalenane apa diambakno, kalenane ngarepe dhek kuwi lho. Yo yo asro. Muring-muring mah ora usah wis tak tutup wis tak tandur kembang apik-apik. Nanti pasangi pasang gak omah gak banjir. Anggite iku lho, kalenane. Yo yo diapiki lah. diambakno. Nggo dalan montor. Dhek wis ditandur kembang wake ora usah. Emang apa kok rusak gone wong. Ya Allah, ya Allah. Oh alah yo. Gak yo mending kayu Nah aku lagi ndonga wis ditablaki ngono kuwi to, Mbak. Kon unduh anu kelengkeng. Kon udah kelengkeng bae. Oh, dipinteli ngono. Wah, iki iki santet meneh. Barang sik. Ngene iki nek wedhus doyan ya, Mbah. Sapi yo doyan. Tapi gak mati yo iki. Sapi Gak pati doyan. Nek kono mau ijek di kuklekane suk niki. Apa ngene iki nek? Kalenan teh ya saiki. Bete. Bete apa wae? Godhong. Godhonge iki. Lagi ndonga diterak
konoan. Apa? Ngene kok. Kok mateng ya, Mbak ya? Alah mateng ra mateng pengen dolan yo dolan bae enggak tak kesel yo tuku sego kok. Nek sega kuwi mateng. Kacamata. Apa? Kacamata. Iya. Kurang ndi? Wirwas ke aku ki? Kayak yo. Kacamata apa? Apa lang? Kacamata.